Sewelas pitu diresmekake cahya muda jenenge sing tasuwun madeg selawase aja pisan ngisenake cahya muda iki jenenge kudu dipertahanake ngobrol siswa iki kumpulan pemuda manut agama Islam dadi pedoman setya Gustine Nabi Muhammad dadi rasule kitab Quran panutane umat Islam kewajibane nelekan dadi perintahe ngobrol siswa iki kumpulan tahun 98 madake 11 pitu diresmekake cahya muda jenenge sing tasuwun madeg selawase aja pisan ngisenake cahya muda iki jenenge kudu dipertahanake iki kumpulan pemuda manut agama siswa iki kumpulan pemuda manut agama Islam dadi pedoman setya Gustine Nabi Muhammad Nabi Rasul kitab Quran panutane umat Islam kuwajib diderekan dadi perintahe iki siiran kanggo pelajaran bocah lanang waton kang ngerti Quran kang supaya mengerti wacan sekedar kanggo pawitan lan kanggo dasar lamun wis gedhe ake umure mangerti sarta ake nalare ngaji yo kitab kang gede-gede supaya mudah bakat gede wacan sekedar kanggo pawitan lan kanggo dasar ampun wis gedhe ake umure mangerti sarta ake nalare ngaji yo kitab kang gede-gede supaya mudah bakat gede seiran kanggo pelajaran bocah lanang wadon ngaji Quran kang supaya mengerti wacan sekedar kanggo pawitan lan kanggo dasar lamun wis gedhe ake umure mangerti sarta ake nalare ngaji yo kitab kang gede-gede supaya mudah bakat gede iki siiran kanggo pelajaran bocah wadon kang ngaji Quran kang supaya mengerti wacan sekedar kanggo pawitan lan kanggo dasar lamun wis gedhe ake umure mangerti sarta ake nalare ngaji yo kitab kang gede-gede supaya mudah bakat gede ada sama dasar atur sugeng dumateng kang sama pirang apik kanthi akhirat malang-malang ampun ngantos saka lendeng ngajan rupa ireng akeh wong seneng atur sugeng dumateng kang sama pirang amresani tiyang ireng malang-malang ampun ngantos saka lendeng ngajan rupa ireng akeh wong seneng
dumateng kang sama mriksa amresani kesenian jaya muda para mriksa ampun ngantos sama manda para mriksa ingkang prasaja atur suka dumateng kang sama mriksa amriksani kesenian jaya muda para mriksa ampun ngantos sama manda para mriksa ingkang prasaja tasih asale manungsa tasih ngertos bab ing agama para mriksa enggal nyuwun ngapura bener ngapura besok bakal cilaka najan ala tasih asale manungsa tasih ngertos bab ing agama para mriksa enggal nyuwun ngapura bener ngapura besok bakal ya be ayo simba nuli dong ibadah umur ra tambah ojo kakayan pola namun rang ibadah tambah bakal dipisah besok neng akhirat bakal nopo susah ayo simba nuli dong ibadah umur ra tambah ojo kakayan pola namun rang ibadah bakal dipisah besok neng akhirat bakal nopo susah ayo piung-piung ojo ali bingung zamane wis rampung munda ora keduwung namun dise bingung yang bakal dicenggung besok neng akhirat mlaku bleki gunung ayo piung-piung ojo ali bingung zamane wis rampung munda ora keduwung namun dise bingung yang bakal dicenggung besok neng akhirat bakal sampe gunung ayo siwa-siwa ojo ali ngono zamane wis tuwa munda kakean dosa lamun dise ngono bakal sengsara besok ning akhirat mlaku jenggot rokok ayo siwa-siwa ojo ali ngono zamane wis tuwa munda kakean dosa lamun dise ngono bakal sengsara besok neng akhirat bakal jenggot ayo bapak-bapak ojo ali angga zamane wis rusak bunda ora kepenak lamun dise agama bakal disepak besok ning akhirat mlaku bleki kotak ayo bapak-bapak ojo ali angga zamane wis rusak bunda ora kepenak lamun dise agama bakal disepak besok neng akhirat mlaku jenggot ayo bayu-bayu padha ngudi ilmu zamane wis maju munda tinggalkan jamu namun rawi tuyu bakal dibelenggu besok ning akhirat bakal cukur banyu ayo bayu-bayu padha ngudi ilmu zamane wis maju muda tinggalkan jamu lamun kami tunggu bakal dibelenggu besok neng akhirat mlaku jenggot ayo kakang-kakang nuli do sembahyang zamane wis goyang munda ora karuan namun ra sembahyang kang bakal sesarang besok ning akhirat aku mlaku jegur jurang ayo kakang-kakang tuli do sembahyang zamane wis goyang muda ora karuan lamun ra sembahyang kang awakmu sejarang besok neng akhirat mlaku jenggot ayo hati-hati padha lunga ngaji zamane saiki kudu sing hati-hati amun ora ngaji awakmu ra aji besok ning akhirat bakal jegur geni ayo hati-hati padha lunga ngaji zamane saiki kudu sing hati-hati lamun ora ngaji awakmu ora aji besok neng akhirat mlaku jenggot Insun aweh tutur marang sira bocah bagus takon ngaji supaya tetep aku
ngaji supaya tetep le ayu. Ingsun aweh tutur marang sira bocah ayu takon ngaji supaya tetep ayu. Jamin. Pada salat sira wayah awan fardu luhur kanggo jaga apa imane ben ora luntur. Pada salat sira wayah awan fardu luhur kanggo jaga apa imane ben ora luntur. Pada salat sira wayah awan fardu asar kanggo jaga apa imane ben ra kesasar. Pada salat sira wayah awan fardu asar kanggo jaga apa imane ben ora kesasar. Jamin. Pada salat sira wayah sore fardu maghrib kanggo jaga apa imane ben ora. Pada salat sira wayah sore fardu maghrib kanggo jaga apa imane ben ora muslim. Pada salat sira wayah wengi fardu isa kanggo jaga apa imane ben ora rusak. Pada salat sira wayah wengi fardu isa kanggo jaga apa imane ben ora rusak. Jamin. Pada salat sira wayah fajar fardu subuh kanggo jaga apa imane ben ora runtuh. Pada salat sira wayah fajar fardu subuh kanggo jaga apa imane ben ora rubuh. Bondo bisa antek jalarane kanggo terus ilmu bisa nambah Jalaran ikuti terus. Pada bisa antek jalaran dianggo terus. Ilmu bisa tambah jalaran ikuti terus. Jamin.
Dengarkanlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkan rukun agamaku, agar saudara pun dapat tahu. 5 perkara banyaknya rukun Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah, serta Muhammad pesuruh Allah. Rukun pertama selesailah sudah. Kedua kali mendirikan sholat, 5 kali sehari beribadah dengan terang membaca kalimat. Membayar zakat rukun yang ketiga, sesudah cukup senisab hartanya. Puasa Ramadan yang keempatnya, dari awal sampai hari raya. Sekarang 1 hari penghabisan, pergi ke Mekah untuk kesempurnaan. Sudah cukup harganya sekian, salam dan maaf kami ucapkan. Dengarkanlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkan dalam rukun agamaku, agar saudara dapat tahu. 5 perkara banyaknya rukun Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah, serta Muhammad pesuruh Allah. Rukun pertama selesailah sudah. Kedua kali mendirikan sholat, 5 kali sehari beribadah Dengan terang membaca kalimat. membayar zakat rukun yang ketiga, sesudah cukup senisab hartanya. Puasa Ramadan yang keempatnya, dari awal sampai hari raya. Sekarang 1 lagi penghabisan, pergi ke Mekah tuh kesempurnaan. Sudah cukup harganya sekian, salam dan maaf kami ucapkan. Jamin. Halo, salam. Gembira mana kita sedaya, bulan besar menika. Kaleres tanggal kaping 11, ing dinten hari raya Idul Kurban. Gembira, gembira prakanca, prakanca Nindakake dawuhe pangeran, sowawe sowawe rekanca rekanca salate sesarengan. Gembira mana kita sedaya, ing bulan besar menika. Kaleres tanggal kaping 11, ing dinten hari raya Idul Kurban. Gembira, gembira prakanca, prakanca nindakake dawuhe pangeran. Sawawe sawawe prakanca, prakanca salate sesarengan. Gembira mana kita sedaya, ing bulan besar menika. Kaleres tanggal kaping 11, ing dinten hari raya Idul Kurban. Gembira gembira rekanca rekanca nindakake dawuhe pangeran, sowawe sowawe rekanca rekanca salate. Hei, Sam. Ya, Sam. agama kita agama Islam, pawarsan nira awarni sekawan, siji Quran loro hadis terus kebahagiaan. Samurune kita Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad iku Kanjeng Nabi kampung kesan, agama kita agama Islam, pawarsan nira awarni sekawan, siji Quran loro hadis terus kebahagiaan. Samurune kita
Al-Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad iku Kanjeng Nabi kampung Gasan. Hada salam. Negara Indonesia akeh pula-pulane atas Sabang Merauke. Oke. Negara Indonesia akeh pula-pulane atas Sabang Merauke. Oke. tahun siji songo papat muncul 15 Agustus iku peringatan kita rikala wiwit Merdeka negara Indonesia akeh pula-pulane atas Sabang Merauke. Oke. Negara Indonesia akeh pula-pulane atas Sabang Merauke. Oke. tahun siji songo papat muncul 15 Agustus iku peringatan kita rikala Wiwit merdeka. ya Yamin. Ya, untuk semua kru Cahaya Muda harap mempersiapkan diri. Ikhwan al-kiram lidin cinta ilmu minat anawa ini lidin islami lidin cinta ilmu minat tafakaruna diri si kamu alun ikhwan al-kiram ikhlas surat tembak itu lidin islami tafakarun diri si kamu alun ikhwan al-kiram Jodoh saya pakai saya Muda Ikhwan al-kiram Ikhwan al-kiram lidin silahil meminat lidin islami lidin cinta ilmu minat tafakarun diri si kamu alun ikhwan al-kiram jodoh saya pakai lidin islami tafakarun Ikhwan al-kiram jodoh pakai saya muda Ikhwan al-kiram lidin cinta ilmu minat anawa ini lidin islami lidin cinta ilmu minat tafakarun diri si Ikhwan al-kiram jodoh pakai lidin islami tafakarun diri si kamu Falakna minal majid alamakom Falakna ta'ina daron Falana judal majid bainal anam Falana jima al-iman Fala wujudillahi fala wujudillah Fala wujudillahi inal bari inal marom Inamal itu jatalun Faidalun faidalun Inamal itu jatalun Falana izdisila Falakna minal maji alamakom Falakna za'ina daron Falana judal maji bainal anam Falana jima al-iman Fala wujudillahi fala wujudillah Fala wujudillahi inal bari inal marom Inamal ingsun jatalun Faidalun faidalun Inamal ingsun jatalun Falakna
jarum wong manis dikasih jarum jarum wong manis mata lubangnya minta cium wong manis dikasih cium minta cium wong manis dikasih cium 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 wong manis kata cinta jarum jarum wong manis sembarang jarum jarum bukan wong manis sembarang jarum tapi jarum wong manis celah lubangnya doyong nang pinggir kali ayu kinclong kinclong kowe tansah tak enteni tuku apa lasep kangen aku wis mencep waru doyong nang pinggir kali ayu kinclong kinclong kowe tansah tak enteni benang lawe kloso amoh yen ra kowe aku emoh waru doyong nang pinggir kali ayu kinclong kinclong kowe tansah tak enteni tuku apa lasep kangen aku wis mencep waru doyong nang pinggir kali ayu kinclong kinclong kowe tansah tak enteni tuku blawang kleru mrica tiwas wis sayang mung dianggep kanca waru doyong nang pinggir kali ayu kinclong kinclong kowe tansah tak enteni benang lawe kloso amoh yen ra kowe aku emoh
Ayo prakanca ngawruhana rukune Islam ya iku 5 syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping pada poso lan Ramadan kaping 5 kaji lamun kuasa. Gawe keker nyolong sinto anu macan cut tumandang ngalem wis dadi awu obong gede Oh
Asa muka